sifatmu saiki wis beda. Ngadeg Mas, ngadeg. Kowe tinggal ke aku mending ke wong liya. Apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Apa iki satenane takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang wis rungokno tangisku. Becike kowe lunga saka uripku. Pasan rangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresna. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Nirwana video syuting gawe audio. Apa iki satenane takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang wis rungokno tangisku. Becike kowe lunga saka uripku. Hari pasan rangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresna. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sekar madu Gawe audio. Nirwana
ngelak batinmu marang kahananku kang mas pupusen rasa tresnaku. Sikap ya mas. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wes kacoban dirasaku kemas rumono tangisku becik eko wilunga saka uripku. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wes kacoban dirasaku kemas rumono tangisku becik eko wilunga saka uripku. Yo Hari basan krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. iki wis telanku pilihane wong tuaku seberante yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu. Terima kasih Sekar Madu. Terima kasih Mas.